kota-kota kan toya milih. Betul nggih. Nggih. Nek mriki berarti niku ngebor. Mboten ngebor, wah mboten enten banyu. Walah ya Allah. Kok repot iki. Heeh nggih nggih. Napa meneh niki musim panas kados niki, Pak nggih. Oh, pertanian. Ngebor napa kan? Kali ini kita akan melihat bapak-bapak sedang mencangkul di sini. Ini bapak-bapak mencangkul untuk persiapan tanaman. Pak, iya monggo Pak, lagi nyangkul-nyangkul. Nah, ini dia. Kita akan lihat bapak sedang menyangkul di sini. Berarti tanemin apa niki mangke, Pak? Nah ini bapak ini nanti akan ditanemin kentang. Ini kentang di Dieng, kentang yang sangat luar biasa. Ini adalah kentang-kentang pilihan yang beri Pak nggih. Kulo, apa Pak? Boten kulo saking beri, saking Persono, Bawang, nggih. Tapi biasa teng Jakarta, nggih. Niki nginep teng beri teng ngandap Pak, nggih. Niki. Nah ini sedang menyangkul untuk nanti ditanemin kentang. Berarti setelah niki prosesnya napa malih mangke Pak? Napa? Setelah cangkul terus di langsung tanemin napa pripun? Oh, disiram. Oh nggih, soalnya niki kan dereng jawah Pak nggih. Lah nembut disiram nggih. Oh, iya. Garing iki. Nggih, bener-bener Pak. Niki nyatane sangat-sangat garing, sangat berdebu to kan Pak nggih. Berarti nek sirame berapa hari sekali biasanya Pak? Bapak ini tetap bersemangat walaupun sudah sepuh. Kalau saya nggih? Nggih Pak. Lah niki nginep teng ngandhap mriku. Wingi mriki wingi. Nggih. Teng beri, teng napa? Homestay Tika Salon apa nih? Nggih teng beri. Niki jenengan piyambakan mawon. Piyambakan mawon. Suasananya sahdu. Semeribit.
Pun keras nggih, Pak nggih. Mboten Jawa soalnya nggih, keras nggih. Wah. Kering banget nih soalnya gatak. Okay. Nek niku namine teng mriki napa, Pak? Gejuk napa linggis? Sing niki namine napa? Konjong nggih. Soale nek teng ada mboten enten kados niku. Entene linggis biasa. Konjong ngene. Kaya pacul tapi lurus. Oh, niku nek sukete sekalian ditanam gitu, Pak nggih. Napa? Niku sukete diuruk sekalian berarti nek ngono. Nggih. Nek napa kaya air barang teng mriki kathah ta, Pak nggih? Napa? Air nek banyu niku toyo. Oh, berarti angel juga, Pak nggih. Oh, nggih. Walah. Nek daerah kota-kota kan ya milih. Betul nggih. Nggih. Nek mriki berarti ngebor. Ngebor. Walah ya Allah. Heeh nggih nggih. Napa malah niki musim panas kados niki, Pak nggih. Oh, pertanian. Ngebor napa nggih? Toya nggih kata. Nggih. Niki jenenge diesel niku. Heeh. Lah. Apa diesel niki? Nggih bener-bener, Pak. Nggih. Musim kados niki. Heeh. Nanam kendang niku diesel niku. Nggih nggih. Ya. Lha niki suarane niku, Pak nggih, niku nggih. Ngebor. Nggih. Nek kaya ngebor barang apa dalem, Pak? Nek ngebor dalem, ngebore? Nggih, ngebor nang dalem nggih. Paling boten 40-an. Walah. Nggih. Nggih. Waduh, masyaallah sekali ya. Mantap Bapak ini, tak semangat wis pokoke. Benar-benar. Nggih, benar-benar. Yo nggih, matur nuwun Pak nggih. Kula nggih. Oh gitu, khusus cuma untuk gawe niki, Pak nggih. Oh, lah nek sing diminum niku, Pak? Oh, saking gunung nggih. Soale nek misalkan kok saking gunung terus gawe napa? Nyiram-nyiram niki eman-eman, Pak nggih. Nggih. Ya Allah. Yo nggih, Pak, kula tak pamit riyen, Pak nggih. Matur nuwun, Pak nggih. Enggak, Pak. Semangat, Bapak. Sehat-sehat selalu, Pak nggih. Berkah barokah.